Wes. Opo ki? Kula nuwun. Monggo. Tesih mboten? Tesih, Mas. Wah. Banyak nih, Mas. Wis. Niki napa niki sadyane? Serabi. Oh, serabi. Oh, kados ngeten. Nggih. Serabi Nggih. Jawa. Gek niki pintenan setunggal? 1000, Loh. Om. Murah men to, Dede. 1000. 2020 isih iso entuk 1000. Oh, nggih. Weh, masake yo ijik Nggih, cek padha mawon. klasik nggih. Jawa. Gek niki pinten? Pinten sedanten niki? Nggih, hitung riyen. Nggih niki kula borong angsal. Angsal. Nggih. Kula borong mawon nggih. Nggih. Pun kersane gek jenengan kondur. Nggih. Nggih. Wingko ya, Budhe. Nggih, wingko niki. Niku jenengan tolong dihitung ya, Bule. Nggih. Ya boronge wis. Nggih. Iki jalan generasi kepinten, Bure? Kalih ngene ibuke. Nggih. Generasi ping kalih niki. Nggih, niki pinten totale kula boronge? Kula boronge niki. Dados kalih nggih, Mas. Nggih, monggo. 3 mboten ana apa? Dados 3. Jan hitung nggih tak. Gen jenengan gen Nggih. jenengan niku Mungkin nek enten sing ngersakne gampil Nggih. jenengan niku nek riyen sadean saking tahun pinten nggih? Pun dangu kan pun Pun dangu. selawenan tahun ki, Mas. Oh, ibuke. oh, Nggih. riyen Namung mriki kok. nggih, nggih. Nggih. Saben dinten buka. Bukae Nggih. saben dinten. Oh, bukake saben dinten nggih. Nggih. Jadi bungkusannya sih pakai daun jati loh. Daun jati sama daun pisang. Wah, niki bungkusane anu nggih. Tesih bungkusnya pas masih pakai daun jati. Wih, jatuh. Wah. Ya, kanginan ya, Lur. Kanginan. Oh, niki di anu mawon. Angin Mas. Nggih. Bukake jam pinten, Nek? Jam Pagi. Mas. Jam 5 pagi. Nggih. Oh. Betul pinten kilo, Dan? Oh. 3 kilo. Nggih. Wah, tesih murah niku. Jan, Nggih, tesih murah niki, Mas. tesih murah. Nggih. Kajenge awet. Awet. Nggih. Melestarikan. Niki rasane manis napa? Gurih, Gurih. namung gurih. Gurih niki. Iya, gurih. Oh, Mboten gurih. enten manis e. Niku. Pesen niku. Kanton sekedhik Oh, kantun segede. Nggih. Nggih. Oh, niki pinten? 3 doso. 3 doso. Nggih. 3 doso 1000. Nggih.